Nengkan ngomong kan. Jenenge ngaji, piye ngajine? Lah ndelik iki piye? Ya aku masih sedih. Ndang. Oh, iki lho, iki. Lah piye ngajine kok pikir piye toh? Halo. Iyalah. Halo guys. Semoga mbok ngaji ki opo? Kalau tidur nana. Tidur nana. Itu. Guys, pemain ini sih pada isin-isin guys. Iya toh. Kapan mainnya? Besok. Besok. Nunggoni esuk. Kasih nunggoni. Pemain ini ngaji sih guys. Dicium loh, Bang. Cume. Kendang kok ngaji. Harus dhisik to. Guys, terkenal. Itu kon harus malah mlebu meja iki. Oh, Allah. Kendang harus Iya, oke. Ditunggu videone neh. Hah? Videone ditunggu neh ya, Cah. Gampang. Iki premane iki. Oh, to guys. Premane ngaji lho. Jan. Iki sing video Wih, sing ngene iki lho. Oh sing nggo jaket anu nggo jas nganu kae yo. Oh, sakit sampai Iki ketemu karo iki jase. Ya Allah, astagfirullah. Sing ditemokne kae ya ndelik iki. Yo jasa. Ya tegar. Walah. Gak bisa jelek. Ki ngaji. Nasi. Itu. Pemain-pemain baru sing urung dilatih. Iki pemain lawas. Bangunannya ya. Ini ukuran Abah. Nanti kalau situ ya. Iki ketemu episode kepiro iki ketemu iki kaca loro iki. Enek episode enek lah siji ante papat enek iki. Kayak episode ya mungkin kok dilatih nek kayak sing siji ne. Ya wis enek episode kepiro iki sana, nek iki wis enek. Iki, kok kabeh pikir kan? Ya Iki wis. kameramen yo. Iki mbok nerusne kapan iki? Kayane dilune teruske nah iki. Aduh, entar sing munang. Teruske ya masalah cacil-cacil iki. Beto, pendelei. Iki preman Islam iki san. Wis enggak kaya biyen ae iki, teko kuburan iki. Ngaku ya nek kuburan lho. Ngono, preman mabuk. Ya nek mabuk. Preman mabuk. Pemain iki san. Kayak pemain lawas ya san. Gurunya kan mlebu. Gendang.